Oh,
Yup, yup. Nada más. Thank you.
Atiku apa mau atimu kape? Aku nggak jadi. Aku ini nunggu nih mbak, aku ini mandi kau dua tuh kasih wewe. Rasa ngarep mundi we, rasa hari ini. Wih kan buka topengnya. Niki nuwun sewu sedua ya mawon. Tole niki kalih bongke mirip napa mboten? Mboten. Rungu ora kowe. Sing ngene iki ora krungu iki. Tole kene Mas, kene. Tak bahase tambahno Mas. Pas pas pas. Lah iki mari ra tak sendok tak piring gadang payu. Eh, iki Mas. Sing sing. Mas, bahase bahase. Mas. Me? Mas, berani titik. Berani titik, Kas. Rasa-rasa. Rasa ndak. Aku jane ora setuju karo bocah iki, Kang. Nyapa? Adikku iki lho, adikmu. Lah wong aku yo atraksi. Yo. Nyapa kok sing ditepok tangan yo entong karo niki. Bocah aku yo, Bu. Kan kowe kudu ngalah karo iki lho. Ya? Kaya aku karo sebluan iki. Wis ta sebulane jane aku iki rada piye ngono ki aku. Nyapa kowe nangis sing apa? Rada ana rogo kene. Nyapa? Kok nangis titik-titik kok nangis? Kok dewer iki. Nyapa? Nekane bintang tamu di PT gabah. Ora lho. Awak dhewe ditanggap nek kudu totalitas. Endi nggone apa rupane awak dhewe kudu nopo? Matur suwun karo Bapak Polisi wis ngatur lalu lintas iki lho. Bapak Polisi bermasyarakat tanpa membeda-bedakan. Tepuk tangan buat Bapak Abdi Negara kita lah meriah. Ngono nambah mbok dewor iki ke lho. Lah kok iso-isone dhewe lagi teko. Ya Allah Mas ketemu muda ireng. Lah oleh-oleh yo ngene iki kok PP kaya gabah. Lah kok ngono mbok dewor kok masak to. Iya. Wah, beli asik kok iso. Pripun? Lho tece lho iki sakarepmu dhewe ngono ki nek olah ya katesuk. Esuk opo? Oh, dagingnya gedhe-gedhe yo. Gedhe apa nek wong kene nggonku ki iki tak sisine tibake laos kok iso. Tak kira daging wingi. Dan rokan ini istimewa lho, istimewa. Iki mang resmene baru sate tahu kan, sate sosis. Aja karepmu dhewe. Wong ora umum iki yo mbok dewar iki nggih. Nek anak sponsor mobil Expander lipat lho. Lah aku yuta to yuta aku yuta. Halo, halo Bos, halo. Lah krek ora kumeh oblas. Lah iki nyapa yo sok kenal iki. Paling ndak kowe iki yo pola sing tenanan wong adi-adimu wis api. Ora sudi aku diadi koyo kowe-kowe ngono iki. Aku putih kayak gini, ireng-ireng ini apa? Ya iki. Iki senengane gawa fisik iki lah yo. Ini tak wong ngene. Duh, awang. Lah kok muni putih iki apane kok? Lah putih, rambutku iki putih to. Kok kono iki polane dhisik. Contohne aku to, coba ndak. Salto gendang. Eh, dole iki rada mriki, kersane damel pola. Nah. Mundur. Thank you.
sih kalau cowok gue sekarang itu gue semangat banget, gue saat itu totalitas orang mikir apa-apa, lah gue ini apa gue apa? Orang mikir matamu. Semangat duitku karek 5 ewonan ngono kok totalitas. Wong lek dolan nyanti iki lek dhewe ceblok ditemu wong iki rezekine wong. Dadi amalmu kurang. Dadi lek ditemu wong iku kudu ikhlas, kecuali amalmu kurang. Besok karo mbok budewer. Amale kakean tapi galongane bersih jitok di sawer. Lah dene kowe jaremu piye? Barang sing ceblok nek ditemu kudu diikhlas nih. Ikhlas nih. Lah dene mbok mudhek mben. Ngapa? Untung masih ceblok. Kaya kok nek mu nangisi. Lah nek mbok ngompeng. Karepmu dhewe. Lah mbok dewar. Karena 50.000 mbak dewar. Besok tak balik, tak balik. Perkara duit, karena seniman ini elek citrane. Ayo ngono lho. Aja sok kok mikir duit. Ora mikir, aku ini dipikir sing mbok dewar iku lho nyapa aku mikir. Bener. Eh, Pak, Pak Te, pendo. Isih-isih ora kuwi. Isih yo wis dolan-dolan ngono dolan. Lah sik ah. Eh. Eh, ora jero. Iki penomo sok coba. Wis dolan. Siap. Sukses selalu Pak ya. Waduh wae pikir rojo. Sponsornya Toyota nek lho Toyota. Iya 300 lewat. Halo Pak. Banyu. Kira-kira, ya Toyota, ya Tuan 300 ya. Lah ya wong sing ora paling ora umum rumahku ya mbok dewor iki. Napa? Padahal masyarakat sipil. Yo. Lah kok iso-isone ngresmekne ratan jalur ngebel menika nekakne reok. Iki emang ora kok ngresmekne. Iki sunatane. Ponane mbok dewor. Iya to. Kuwi. Woi, iki lho ya Allah bocah ganteng iki tadi. Sinten iki namine? Juna. Juna. Tukang pondok-pondok halo Pak. Ah kayak iki to mbok sing kok WA ning aku dhek iki mbok. Nggih, jenengan WA ngendikan iki kok. Kok jarene kok apik men to nggih. Ya aku iki nyabet sepono iki lho. Moto kok sing apik ya rapo. Lek kok jare mbokmu ki kok sunat pengen tok bentuk kaya Mas Dase Mas Wong apa iya? Ora, berarti ngabusi mbok Wongi. Mbok Wongi mbok Dewar. Lene mama tra si podo jajan delok metu brengose ora. Sing metu brengose kudu iki. Ore palinge. Tuman, iso ganong merat dole iki. Lah kok ora iso ki piye? Lah rene kok go duwe to ora go duwit. Wani ku mamane. Ya aku ya Allah. Dadi itu masih nih masih dikangenil. Paling enggak di pola nih saya ngapi kok anggur nompo. Aku es pola. Rene diwai tantangan. Tanah nopo ini kok doang nih kok. Ya kok dongak kondok mendongak nih wong wiki urip mu dewi morat mari tok dongak nih wong. Yo, kok tambahi korang yuk. Thank you.
titik-titik nyong. Aku sebagai seminar seniman ini menjual etika yang apik. Dikit duit aja pasti tompo. Dibatin sih ae. Sampai muka udah ngerti. Kowe ACW ini kini ganongan internasional. Coyok. Engkau begini kini nuwun sewu kok mboten kok ngego-ngego ini kulo mengke dalu bidal teng Kalimantan. Alhamdulillah. Yes, mantep suwun. Terus benjang tanggal 24 Agustus kulo kalih bongke di mboten senes dereng Taiwan. Taiwan bulan 11. Nggih. Nek Agustus mengke teng Spanyol. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hei, nek Spanyol yo ngono. Niki lho badhe kulo duwe banteng Spanyol. Banyak berbilasan itu. Oh, dia solat itu mak le. Banyak pola sila percaya gay. Jujur. Aku nak dengar ni macam api aku. Apa kabinnya? Jurai. Aku rasa dengar le doo doo. Jura, J U N A, J I, jujur. Pribadi besok sampai kecil dia akan selalu jujur. Jujur. Amin ya Allah. Jadi menungso iki sing diugemi ya kuwi ora oleh ngapusi oleh jujur. Wong jujur kuwi bakal mujur. Lah kowe iki kok mancet bae. Ngentit wong aku iki ngentit buta iki kulino nek ora digenahne. Ngentit tanggapane lak gek tuku iki barang apa? Iki matamu api uruhan lho iki. Jujur. Utamakan keluarga. Negane keluarga iso iki ibarat apa yang bisa main seneng muka-muka sama besok bisa nyeneng nih keluarga. Amin, amin, ya Allah. En nikmat apa yang lakon ono jo sampai kue iki wani karu wong kue mergotungan wong kue sing utama. Lame-lame ditangkap ya kuno gini soe kue tambahin sakit wani berapa ya? Utak apa itu utak semasa akan selalu indah keluarga dan kamu jika kamu selalu berusaha. Tepuk tangan buat Dek Jura. Amin, amin ya. Meriah. Lah, aku Jura lagi. Maatuh. Gue gini. Maatuh. Gue gini. Mak itu wak. Tuh ini nungkul. Dan ini tuntunan. Gue sekarang mau dewe. Lho kowe paling ndak ra tepelan di sekolah tepelan. Awak dhewe nek YouTube dadi berkarya, apa enek utek ditone awak dhewe tanggap laras yo ditone kepinterane awak dhewe. Masa senajan kene iki nyang ae masuk nyang. Sapa jenenge? Maatun. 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 Wong iki lagi matun. Alhamdulillah. Waduh. Menika amanah menjadi seorang ibu iso didik anak-anake besok ben iso sukses kaya maatun. Amin. Tun kuwi tuntunan anake, tuntunan dingge masa depan anake ben besok iso sukses kaya maatun. Oh, dadi mak dituntun terus. Ora ngono maksude iki karir apa iki karire maatun iki iso dino terus. Karire rezekine apik. Jadi aku nek duwe iki ngene iki ora seneng aku. Kok lu kok entek kok. Ukro. Aku wis entek. Mae, mamu. Ora MAK. Yo iki ya teko menika saka tembung mikir. Maaten menika apa iki dipikir dhisik ora kok mlaku dhisik. Nggih ngoten to? Amanah. Oke, aku alhamdulillah. Alhamdulillah. Cita-citane maaten wis keturutan pengen nanggapne reok. Solid. Nah, oke. Kak, kamong kok kat mau 50 ae kok ora bisa. Nah, aku. Saiki gede. Aman-aman aku guyu maaten ngene iki mugi-mugi jenengan sak keluarga paringi sehat, rezekine lancar. Ya wadhe matur suwun. Singo Madiro wis ditimbali mriki muga-muga Singo Madiro diparingi rezeki lancar. Amin. Kok iso tanggapan nyengejakune to ya. Ya muga-muga toko ngarep iki sesuk resmi-resmian nanggap reok dhewe.